Terus keriku piye? Terus piye? Jangan kok bisa? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Beneran buat hati. Ya wes gak apa-apa nang dulu. Pelajaran dinten ini cukup cekap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ayo, menang dengar ayo. Sekolah-sekolahan juga wong tuane apa karo Gitu. Terus dulu. Nanti ya, Susan. Nanti. Ke sore. Ayo mulai. Ayo mulai aku ya. Ayo. Tapi ini kita aja mulai dulu. Wes. Yes. Nanti ya. Ayo. Mulai ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jabang bayi kowe iki kena apa, Nduk? Astagfirullahalazim. Piye montore? Untungnya anak ngono ngomong. Kenapa kok kayak ngono? Anu kok. Apa kok anu-anu ki? Aku mari tidur kok. Lho ki arek kaken pola. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, niki surat saking sekolahan dan jenengan. Oh iya, Nduk, suwun. Nggih, Pak, kula badhe pamit mantuk. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu, niki mun surat titipan saking sekolahan dan jenengan. Oh, iya, Nduk, matur suwun ya. Nggih, Bu, nggih pun kula badhe pamit. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mama sudah. Sono. Senin Pak enggak. Senin boleh. Aku sekolah itu. Ke sekolah. Iya, ngeluh. Apa tenan ini? Fisikku jadi wong iki terus jadi perban. Mulai tak tambah panggilan wong tua kan. Aku.
Pakai sarung, pakai sarung.